Pancen kudune enek nikmat apa wae niku kudune niku pancen nggih disyukuri. Disyukuri. Lah syukuran sing leres niku pripun? Niku nek cara Al Imam Al Ghazali, syukuran sing bener niku sing pertama ning atine ae dhewe kudu paham. Tingkatan pertama syukur yang pertama adalah ma'rifatun nikmah. Kita yang memiliki nikmat niku sadar bahwasanya nikmat niku wau sumbere saka Gusti Allah, sejalan kalian nopo ingkang dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nahl, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun semua nikmat yang ada di sekitar kita niku datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Niki tingkatan syukur sing paling awal. Jadi uang niku wau kudu paham, cetok niki langsung saene lenggah mawon niki sini ngarep. Lenggah terus anteng, pinara, engko nek wis mulih ngadeg neh. Lah, oke lo langsung marem lho mesakne. Linggo Mas sing topinan. Lah bagus kok pinter kok. Ah, mak-mak gini iso nyang wong ganteng. Lah. Maksudnya putrane Pak Paduka iki lho sing ganteng, doaku. Nggih, Mas sinten wau? Mas Miluk. Piluk. Mas Piluk. Alhamdulillah. Jadi yang pertama niku ma'rifatun nikmah, Bu. Awake dhewe kudu sadar. Mare potongan kaya awake dhewe, kaya kula lah. Mboten usah awake dhewe kaya kula. Kadang awake dhewe nek entuk nikmat ngono kadang merasa itu karena perjuangan kita. Padahal yang memampukan kita, yang membuat kita bisa sampai awake dhewe entuk nikmat kuwi mang adalah Allah Subhanahu wa taala. Jadi awake malih mampu, malih iso, malih duwe cara ngolehne nikmat niku wau yang memampukan kita itu. Jadi kita itu mampu bukan karena kita mampu, tapi ada yang memampukan kita, yakni Allah Subhanahu wa taala. Mulakno Imam Ibnul Qayyim dawahaken al asbab la tuni anka syai'an illa biidznillah. Sebab utawa usahamu, ikhtiarmu ini tidak akan membuahkan hasil kecuali Allah memberikan izin. Jadi usaha-usahamu kuwi ora bakal ngolehne hasil nek Gusti Allah ra ngidini sampean. Nalikane awake dhewe iki diidini karo Gusti Allah, akhire wah masyarakat kene pengen gawe masjid. Wah masyarakat kene pengen gawe panggenan ibadah sing nyaman, sing tata, sing tepak kaya ma'asobirin. Lah akhirnya dilalah digampang nih, ikhtiare digampang nih, dilalah sing bantu-bantu, sing jariah, sing wakaf, rezekine malah lancar dan sebagainya. Tapi nek Gusti Allah ora ngedukne izin, niki arep semangat kaya apa ya ora dadi-dadi, ya enek alangane. Mila sebab utawa ikhtiar menika nek dawuhipun Ibnu Qayyim wa hiya mujarradu wasail. Usaha niku hanyalah sarana, perantara mawon, lantaran mawon. La khaliqah wala mustaqilah. Tidak bisa menjadi pencipta ataupun penentu suatu hasil. Mila kula niku sering matur kalih dulur-dulur garangan sing ning Serengat mriku lho, sing ning markas niku lho. Jenengan nate teng griya kula napa mboten? Kula niku mesti sering matur. Kula niku mboten kriteria wong mantun niku nek wayah ngaji niku ning ben dina ditutne ngoten mboten tak demen kula yaan. Wis maksimal jenengane rutinan Senin Kemis niku istiqomah sae. Cara kala-kala kangen pengen melok ning ndi kala-kala mboten napa-napa. Ning nek mek gur ngaji tok ora ikhtiar niki ya ora pas. Ning ikhtiar tok tapi ora tahu nyedhek karo pusat Gusti Allah lho maksude. Ngaji ya ora tahu, ngibadah ya ora tahu. Mlebu masjid ya ora tahu. Lah niki bahaya. Mula kula matur kalih garangan-garangan niku. Sampean kuwi nek iso ya seimbang. Awan macul bumine Allah, bengi macul langite Gusti Allah. Artinya apa? Apa yang kamu upayakan pada siang hari niki wau, mantun niku jenengan usul nih, ajak nih ning Gusti Allah. Lah iki sesuk-isuk iki gampang diijabah. Akhirnya malah lancar, kudu seimbang. Lah tiyang niku wonten kadang sing mek gur semangat tok, sikil nggih sirah, sirah nggih sikil, kosel tiplu-tiplu. Tapi ora cementel.
Ora oleh apa-apa oleh mek kesel karo cerita. Dadi ben dina iki ora majelis taklim, majelis sholawat, majelis sambat. Sing tukang sambat wonge teko. Kudunge apa? Ah, biasanya kudung putih, kelambi putih rada lemu-lemu kae lho. Lah. Kaya aku tukang sambat. Lah nggih. Wah, niku aku kesupen. Niku aku bunyai nggih rawuh. Ibu kula bunyai Rit rawuh, Gus Dalhar Mas kula rawuh, Pak Haji Khalid CEO owner Kampung Coklat nggih hadir. Poh luar biasa ya. Iki wong top-top kabeh diapit wong top-top kula muga-muga ketularan top iki awake dhewe. Wis ae. Top apane ngene yo mek kelase ngene iki bakul sarung, gek kowe yo urung tuku pisan. Dah. Wis suwante. Terus syukur sing tenanan nomor loro ne napa? Al-farhu biha. Al-farhu bin nikmah. Jadi uang niku nek duwe nikmat apa, nek pengen nikmat kuwi tambah. Mbane duwe masjid ngono ya. Ae dhewe aja panggah mek ngriti, kabeh iki ketoke kurang ngene iki ra penak ngene. Ya nek usul ora apa-apa, syukur-syukur ya usul karo nata. Lah, kadang kan ya enek to wong iki, enek nikmat dadi apa-apa ngono ora urun apa-apa, urun maido. Lah, tukang maido wonge teko ya niki. Lingguhe ning ndi? Wah, kalau malah ngacung, kalau tukang maido ning arep omah malah ngacung ngene kene jarene ngono. Lah, niki tibakno nek pengen nikmat kuwi tambah, al-farhu bin nikmah menika ae kudu bungah. Walaupun nikmat kuwi mang ora cocok karo karepe awake dhewe. Umpamane dilalah ibu-ibu sing seragaman-seragaman kaya riyaya iki, sing asli pengen kudunge iki cara abu-abu tuwek, dilalah oleh iki mang rezekine rada enom apa piye. Iki aja panggah ngraito. Ya wis ditampa, ya wis digunakne, dimanfaatne sing sae, atine niki ya sing lembar. Berarti rezekine ya jek iki. Karena nek jenengan niku iso bungah dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah, al-farhu bin nikmah menika min tamami syukriha. Termasuk sebagian dari bentuk rasa syukur. Kesempurnaan rasa syukur niku salah satunya adalah bungah dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah. Bungah, qanaah, ditampa. Lah nek jenengan niku ora bungah, faman lam yafrah biha fa huwa kaman lam yaskurha. Nek jenengan ora bungah berarti jenengan ya padha karo ora syukur. Lah wong nek ora syukur la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Nek ora iso syukur ya akhirnya kufur nikmat bahaya. Malah enek siksane. Terus sing cocok malih kalih acara dalu punika nek dalu niki pancen nyukuri masjid. Tingkatan syukur yang nomor 3 nek dawuhipun Imam Ghazali napa? Istiqmaluha fima yuhibbul mun'im. Piye carane nikmat sing wis diwehne Gusti Allah niki wau jenengan damel dingge perkara sing ditresnani Gusti. Mulakno babat niku jane penak, bangun niku jane penak, tapi sing angel niku mempertahankan. Bangun niku penak, ngawali niku kadang penak, tapi mempertahankan jogo makmur nih cara masjid niku angel. Niku angel. Kadang mak-mak iki demenane mek tuku seragam, tapi nek jamaah ngono ya rada ukur-ukur bokong ae. Rasa-rasen ae gitu. Nggih. Ae dhewe ayah cakruk ning angkring ngono judule jaga ngono ya semangat. Tapi engko nek kon rembug apa piye ning serambi masjid lho awang-awangen. Padahal hasil survei membuktikan banyaknya orang-orang sukses saat ini biyen turune sor beduk. Leres napa mboten? Lho kaya biyen turune sor beduk. Engko isuk mulih, mari subuhan mulih. Saiki engko enek dadi wong sukses apa, dadi wong sukses apa. Ya barokah krungu adzan karo jamaah barang niku lho. Lah sakniki wong-wong turune warung kopi ya. Ndek wingi cacah ya tak konokne. Saiki kok jarang to wong turu masjid, turu musala jarang. Lah mboten enten wifi-ne lho Gus. Lah masamu nek masjid dikeki wifi imame YouTube-an. Malah ra sida ngimami to ya selesai. Ya selesai wingko. Jerene njaluk. Lah wingko kan ning imaman ngeslot ngono ya lucu. Tukang ngeslot ya enek. Wah tim hadroh tibakno. Lah
Jadi nek pancen syukuran malam hari ini berhasil, istiqmaluha bima yuhibbul mun'im. Masjid kuwi kudu rame jamaahe. 5 wektu rame, Jumatan rame. Aja kaya fenomena saat ini kadang nek masjid apik iki pol nomor 1 menggok nunut nguyuh. Ya ora. Ora usah takok wong teko kudunge apa paham mau. Terus mantun niku nek ra ngono apik lampu-lampune apik ngono, foto tok. Oh ini. Ya ora. Kok apik men to iki ngene wisata religi ngono, salat. Salat jamaah Jumatan, pamter iki ya ngono, sesuk Jumatan. Engko laporan diupload, wis mangkat Gus ning ya aja ping pisan. Wis sering pisan ya. Lah wong seminggu pisan nek Jumatan iku enak enteng iya to. Lah pun nek wis syukure niku berhasil, asyukru qayyidun lil maujud. Barokah syukure niku wau panjenengan uang niku nek wis iso syukur, asyukru qayyidun lil maujud. Barokah syukur niku wau akan mengikat nikmat yang sudah ada. Jadi wong desa apa iki Mang? Bendosari niku wau syukuran ngeten iki nggih. Mantun niku sesuk masjid niku dirame harus nggih kegiatan idun lil maujud krana nikmat sing diwehne Gusti Allah niku digunakne nggih perkara sing apik qayyidun lil maujud akan mengikat nikmat yang sudah ada. Dadi nikmat niku ora bakal ucul. Dadi umpamane wong kene wis enek sing duwe nikmat usaha, nikmat anak, bojo, sembarang kalir niki malah ra iso ucul. Niku lho istimewane nikmat niku nek digunakne nggih ning dalane Gusti Allah. Terus istimewane malih nek syukure berhasil, nikmat sing digunakne nggih perkara sing ditresnani Gusti Allah. Istimewane napa? Asyukru sayyidun lil mafqud. Syukur itu akan mendatangkan nikmat yang belum ada. Loh, contoh ra usah angel-angel. Contoh ra usah angel-angel. Pun pirang tahun dalane jenengan iki awamo. Endi sing wong kene? Bertahun-tahun toh. Padahal niku pengajiane urung lekas pengajiane. Pengajiane urung lekas. Jek teko dalan, padahal pengajian urung lekas, tapi kan hajate Pak Haji Paduka kalih masyarakat niku syukuran niki pun dangu to. Sampai ning ngamprahne wis 2 tahun, cetuk kula teng Pak Haji iki matur neh, cetuk neh, matur neh sampai akhirnya kula nelpon lare-lare akhirnya Pak Paduka tindak mriko. Akhirnya sampai tercipta malam hari ini. Lah krana hajate iki wis syukuran. Masya Allah. Lah niku wae dilalah Pak Wabub tindak, Dinas PU tindak. Nggih duka mengke pripun carane nek nata mbok menawa nggih to. Lah niki lho, sayyidun lil mafqud, akhire nikmat sing urung enek niki malih teko. Berarti PR-e wong Bendosari napa? Nek enek nikmat-nikmat apa ae, nek pengen malih teko nikmat sing liyane sing rung jenengan duweni, iki kabeh gunakno dingge perkara sing ditresnani Gusti Allah. Contoh sederhana, ya wis masjid kuwi mang nggih jamaah. Aja sampe masjid gedhe apik subuh ngono ya mek gur imam karo muadzine tok. Liyane wis mek gur kowah-kowah karo sapa to sing ngaden kok suarane elek kae ngono. Mek maidu wae. Teko wonge ning Sorson kuwi lho. Lah iki omah ngarep iki lho tuwa kok wonge teko ngono, teko ning Sorson wonge aku ya ngono. Gah aku imame iki kesuwen ngene wis mek ngono wae aja ngoten niku. Lah niku jenengan jajal niku. Gunakno kabeh. Lho nyuwun sewu kula teng griya lho saksine Pak Haji Beki ya saksine. Kula teng griya nggih ngoten niku. Mbiyen duwe pedah motor kula nggih ngaji. Wis piye carane dingge perkara sing ditresnani Gusti Allah. Mari kuwi teko mobil. Sayyidun lil mafqud tenan. Mari iki kendaraan sing iki dingge neh. Iki pengajian iki ngapa. Kadang sing kula urung kober ngenggi ngoten bojo kula semakan ngono genen sampai bojo kula bingung. Wis pokoke genen semakan kan ngaji. Perkara sing ditresnani Gusti Allah. Dan sebagainya, gene, teko liyane teko. Yo ki mang sampe endok teko Bendosari teko barang ki mang. Teko kabeh to? Nggih, pokoke mek tak gawe ngoten. Gawe. Kidul gapura niku gitu Pak Haji. Mbah wangun lekas kukur-kukur rambut ngeten kula mbah wangun beh iki piye iki. Bar
Ana matur Pak Kaji wis ampun niki nyerah aku ya. Mbek iki wisan kula bangun-bangun damel lar-lare niku. Akhire yo wis tak nggih ae panggenan kuwi mang perkara sing ditresnani Gusti Allah. Akhire santri-santri pondok niku nek kula malam Selasa karo malam Jumat niku kan kula rutinan. Santri-santri pondok kula kan ngaji teng mriku, tibaan ning kono. Wah, masyaallah, ATM mlebu dhewe. Obah titik klunting. Lho napa niki? Kangen Gus. Weh, kangen tok ya wis enek nule pira ngono. Lumayan iki. Wah, iki aku ya ngono. Duwe trik ae dhewe. Gunakno nggih perkara sing ditresnani Gusti Allah. Tapi suwalike nek awake dhewe dititipi nikmat karo Gusti Allah, dianugrahi masjid, bondo, duwe. Kok ora dinggo nyedhek ning Gusti Allah, tambah akeh rezekine tapi tambah ado kok Gusti Allah. Wi bahaya. Uduk jerene Ikdam. Imam Abu Hazim dawaken kullu nikmatin la tuqaribu minallahi azza wa jalla fahiya baliyatun. Setiap nikmat yang tidak digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah, tambah duite, tambah opone, iki malah tambah pola. Lah niki bahaya, fahiya baliyatun. Nikmat kuwi iso dadi masalah. Problem enak ujubillah min dalik. Mila PR niki karo Gusti Allah wis didukne masjid sing apik ngoten niku. Lho apik niku lho kalih griya kula apik niku kok masjid niku wau. Dikarek sesuk infone sing jamaah pira ngono lho. Kuwi infone tak enteni tenan lho kuwi nggoyokan. Pak Paduka kuwi engko ya tak info lho kuwi engko. Dipoto keng wingking aku ya ngono. Kadung kene taun ngarep wis arep ning daerah kene neh kok. Wis sampe mak klutik loro Gus ngono. Klutik loro Gus ngono. Alah ya tak pasang wifi ngegame bareng ning kono ae karoan. Lah nggih. Lah ngoten niku, jajalan mungkin nek ra percaya, wong kene kok tambah akeh sing jamaah. Wong kene kok tambah akeh sing demen ning masjid kuwi. Jajalan ae. Ora usah suwi-suwi taun ngarep aku wis ngaji ning sekitar kene lho. Beh. Parkir ning ngarep omah ono Fortuner, Ribbon, Zenith. Wah, lah kuwi tenan kuwi. Pak Kepala Dinas PU ini lah kok koyo ngene. Lah iki dalan urung sampai tak cor kok wis dicor dhewe iki. Wah. Lah ya kuwi lho Josis kuwi tenan. Sayyidun lil mafqud. Piye jenengan tak omong koyo ora percaya nyawang aku ora percaya ya wis. Tak ngene dhewe ae. Lho tenanan. Bahkan niki dalile ning Al-Qur'an ya jelas. Wonten surat Al-A'raf. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Jikalau penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa, imannya terjaga di dalam hatinya, memiliki ketahanan iman di dalam hidupnya dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dawuhipun Allah wonten surat Al-A'raf napa? La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Gusti Allah bakal ngedukne barokah saka langite Gusti Allah. Gusti Allah bakal munculne barokah saka bumine Allah. Artine pripun maksudnya barokah Gus? Barokah niku ziyadatul khair. Kebaikannya semakin bertambah. Yo sapa ngerti? Biyen nandur rada angel, mari kuwi krana ketakwaane terbangun, keimanane terbangun, parine malih apik. Wong mriki napa to usahane rata-rata? Sak liyane rasan-rasan apa? Ora guyon-guyon. Apa? Tani, jagung. Apa neh? Tebu. Lah tebu kuwi engko mara-mara legi. Ora kewecut kaya omonganmu ngono. Ora lah iya tebu kan ya pancen legi ya. Lah iya wingi mara-mara tebu ki malah enak oleh tontonan. Ngene malah tuwa to. Tebu, jagung apa neh? Telo. Kacang tanah. Sing nandur perkara ya enek. Ora enek. Oke, wis apik berarti wi. Oke. Lah kok jenengan niku wau karo disurung ya kerja keimanane dijogo terus. Mari kuwi ketakwaane disurung terus digetni. Quran niki sing matur. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
La fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Gusti Allah ngedukne barokah. Ngedukne barokah. Dilalah petung sak petung karo wong dadi. Dilalah kersane ngalah. Ngencepne apa no jagung ngencepne ratek tenanan. Sak cemplungan sholawat sitok, sak cemplungan sholawat sitok. Unduh lombok karo sholawatan, jaga keimanane sallallahu alaihi wasallam. Moro-moro lombok ya abang kabeh. Sing ijo-ijo lho moro-moro abang kabeh. Ketarane titik, ketarane mek sak kresek poh ditimbang ngono iso 100 kilo. Tibakno watune katut ngono lho. Iki digenahne sik, aja kesusu guyu wae. Ngoten niku, wah moro-moro iki nyapa to ben panenane Bendosari kok mesti koyo ngene iki to. Wong ya gedhek tenan. Wah ternyata masyaallah nek wektune adan iki wis ra gelem nyambut gawe. Ning masjid ndelok sing adan. Kok kira jamaah ngono ya. Delok ngono lho. Ora, ya tibakno wonge jamaah ya trep. Wah longgar ngono, wah tibakno wong kene iki nek bar ngasar ngono maca Waqiah. Jadi wis ora enek info hibah akbar iki wis ora enek. Wis gak rasa-rasane iki Pak, jaga keimanan, ningkatne ketakwaan. Wah dilalah. Enek tebu moro-moro legi kuwi mang. Lombok moro-moro pedes. Apa nek jagung iki moro-moro atos. Lah kuwi wis dilalai lancar terus. Lho niku tenan lho, enten lho ngoten niku. Lho, tiang soleh-soleh niku lho jenengan tingali tiang soleh-soleh kiai sepuh-sepuh ngoten niku lho. Jenengan kan mek gur milik karo hasile tok. Wah, kiai kok mobil apik. Wah, kiai kok panggah entuk amplop ae. Weh, kiai kok panggah duwe. Loh, hari-harinya meningkatkan ketahanan iman dan meningkatkan ketakwaan. Akhire la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardh. Gusti Allah ngedukne barokah. Lho usahane yai-yai sepuh niku napa akeh to? Apa gedhi-gedhi ngono? Napa mboten? Napa kaya Pak Haji Beki, napa kaya Kampung Coklat? Kan mboten. Wong kiai-kiai kula mbiyen niku, aku mamane ya gumun wong kula iki ya kaya jenengan tukang ngoleh-ngolehi hasil ngono iki lho. Tukang ngitungi asile tok prosesnya ora tak pikir. Wah, jane Mbah Yai iku mobile apik iki wong saleh iki. Apa iki? Kok lha nggih malah ngene-ngene kok panggah duwe rezeki apa ae. Ternyata usahane mek nyapa? Bakul gorengan, kantin pondok to. Mari Mas, apa-apa. Lah kok ya awake dhewe kadang atraksi, salat ora patek, ngibadah ora patek, keimanan munggah medhuk. Akhirnya ya kuwi BRI duwe. Mekar wakeh. Lah. Wonge teko. Dieling-eling sesuk isuk wae ngangsur lho. Aduh malah pegel engko wong kene. Beh ngundang Gus Ikdam malah dibuka aib kabeh. Ora. Lah nggih gen gayeng nggih to. Sampai jam piro iki? Sampai subuh? Oke ning kene dhewe. Lah nggih niku ternyata barokah ngoten niku. Gampang. Mulane enten to. Kula niku riyen malih barang wis ngaji wis mondok. Niteni kula Pak Haji. Wonten tangga kula ya ngono numpak pedah, kletik. Tak delok sawahe iki ya rambo, malah sapine nggadhu. Tapi ben wayah jamaah poh on time. Dhuwur mulih kok sawah ning masjid. Sepiya kaya apa wonge panggah istiqomah. Ngasar mulih liyane nek sing lembur nek sing apa magrib mulih sembarang kalir po jamaah terus. Dilalah anake akeh. Ketoke ora kabeh. Dadi nyenggol titik meteng ngono. Beh, aku mikir lah iki lho sawah nggadhu Pak Khalid. Pak Wadu kok sawah nggadhu, sapine nggadhu. Sawahe mek sak petak, sapine nggadhu. Lah anake akeh piye iki kok dilalah enek sing mondok. Ya dadi dilalah kuliah ngragati ya ngatasi. Nyekolahne niki lho, dilalah enek sing pinter ya entuk beasiswa. Kok panggah temu ae. Barno wayah ngrabekne iki lho dilalah iki lho. Golek mantu ya apa enak.
Ora kaya jenengan kadang baulet, ora cocok netone, arahe apa alah bekekuk panjenengan. Barang-barang ora cocok, iya toh? Barang mara rada mobile apik ngono alah ya iki nduk ngono. Ketok iya ibu yo padang iki ngene. Lah iya, walaupun elek ritek tapi sangkuadan ya kaya guse iki ya ngono Lah iya. Nah, niku lho nek barokah ngoten niku. Masyaallah. Nggih, kula yakin berkah kegiatan malam hari ini semoga cintanya Allah turun pada seluruh jamaah yang hadir, muga-muga rezekine tambah barokah. Umure barokah. Sembarang kalire barokah. Nggih kula ora kampanye ora piye, flashback karo kejadiane Pak Haji Beki riyen. Kan ngoten Pak Khalid. Kula ning Taiwan melok. Tuku tiket dhewe Pak Paduka. Kali buka haji. Kula ya marem, bojo kula malah enek sing ngancani, kula iso rokokan los. Kula ning Taiwan melok, ngaji melok neh. Kula umroh melok neh. Kula ning ndi melok neh. Ning Kalimantan melok neh. Mulane sampai kula juluki kula kei pangkat jabatan, SK-ne langsung mudhuk keng kula. Weh, ngono lho Pak Agus. Langsung ketua garangan internasional. Karena ning Kalimantan mriko ya kenal Pak Haji Beki, ning Taiwan lho sing ngefan ya enek. Budrek aku lah iki kok kabeh kenal Pak Haji Beki iki aku ngono. Wis akhirnya aku bingung, gek dilalah orang anu pun Pak Haji sakniki. Langsung kula pasrah ning jenengan ketua garangan internasional. Tapi mohon maaf gak ada gaji Pak Haji aku yo. Tapi yo niku wau krana beliau niku wis dhisikne kegiatane ngoten niku wis mek ngaji ngeterne kula ngaji biaya piyambak. Masya Allah diunggahne derajat karo Gusti Allah dadi wakil bupati dilalah ya alhamdulillah nggih lancar dan sebagainya. Napa malih nek jenengan dongakne insyaallah mugi-mugi tambah lancar. Amin Allahumma amin. Mulakno PR masjid niku aja mek diliwati tok, apa maneh mek ger dingge nunut nguyuh, muga-muga jamaahe nggih rame. Amin Allahumma amin. Gen tambah semangat, jajal. Gen ora sepaneng flash HP dimpakne sik, engko tak lanjutne ngaji neh. Critane jek apik. Aja mulih sik, getun engko. Flash dimpakne mang kurang akeh, wong kene HP-ne titik to. Flash dibakne, flash HP kae sing ning omah-omah nek ra duwe flash HP njikuk senter ngono didangakne ning dhuwur kono. Lho, iki engko nek malaikate sulap didukne rahmat. Ya, flash HP kurang akeh. Sing gelem ngempakne flash tak dongakne gek ndang umroh karo aku. Tenanan lho kuwi. Mbiyen enek wong Malang ini ya wis ben ngaji mek ngempakne flash ngene, moro-moro entuk hadiah. Apa amalan ibu ngempakne flash? Yang maca salat Jibril iki kok ya, Bu, pundi ngempakne ra iso, takok kancane. Nah, kuwi lho takok anake. Lah iki piye, Nduk? Ngono. Lho, kabeh engko ngempakne flash. Iki ning sorterop iki, aja gayem panganane. Mas iki kene iki meri urung mangan aku. Ya flash ya. Flash dipakne sing ngesor kabeh sampe mbori flash mbakno. Kula pengen roh, Gus Idam gen penak nek diundang ning daerah kene mengene wong-wong kompak. Go. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah sampai jamaah nukuk-nukuk teng dalan nggih. Niku kula tingali teng drone lho, luar biasa. Sakmene mbane menungso kabeh ya. Jos jis tenan kok. Bendosari, Kademangan, Blitar. Alhamdulillah. Lah Gus, nek umpamane dilalah kula niku nate roh wonge niku ya ora aneh-aneh. Ya wonge niku imane sae, mantun niku wonge ngibadahe ya sae, tapi umpane tak sawang niku kok ora patek
toto yoan kok dilalah ngeten enek probleme dan sebagainya dan sebagainya dan sebagainya. Nggih niku mboten kok berarti ketakwaane mboten hasil mboten. Masih bisa diupayakan lagi. Gen piye carane wong niku wau oleh dekengan saka Allah Subhanahu wa taala niku enek neh ikhtiare. Yen pengen mboten kula dudohi piye carane gen entuk dekengan pusat. Pengen mboten? Niki kula ya jek belajar. Jek belajar tapi mbok menawa jenengan sing mirengne malah jenengan saged. Kuncine gen entuk dekengan kok Gusti Allah. Kuncine gen entuk dekengan saka Allah Subhanahu wa taala niku nek teng kitab Tanbihul Ghafilin niku dipun dawuhaken. Afdhalun nas man kana fihi khamsu khisalin. Luweh utama-utamane menungso menika, sebaik-baiknya manusia itu ketika di dalam dirinya bersemayam 5 hal. Ana 5 perkara. Dieling-eling kenek, dicatet kenek engko. Nek pengen diutamakne Gusti Allah, kalau ingin menjadi manusia yang utama, ketika panjenengan ketok utama kan berarti panjenengan ini mesti diperhatekne to karo Gusti Allah. Leres napa mboten? Lah kuncine gen dadi menungso sing utama, menungso sing sip serit jojis niku pripun? Jojis di hadapan Allah loh niki maksudnya. Ora kok jojis di hadapan manusia. Loh, viral kaya Gusmu ngene iki ya urung karuane apik. Ngeten yo ketok-etok gek jenengane dilale yo fanatik ngono. Dadi roh aku kan girap-girap ngono. Gus, apa neh mbok-mbok ngono kadang wis dhuwur ra kenek, ngesor ra kenek, ngarep lato-lato barang. Walah. Mengancam janan. Tapi niki wau tertib imang. Poh Pak Paduka istimewa tenan keamanane ya. Imang ra enek mak-mak blas mudhuk mobil iki. Poh, biasane aku nek ning ndi ngono, poh rawan ternodai yo. Ning kene jan steril tenan istimewa dipager betis tenan kok. Wong ra iso nyenggol wedok-wedok kuwi. Alhamdulillah, cara aku wudu ngono jek awet suci iki, Mang. Oh nek biasane kudu dicakar, kadang ya nek sing salaman ngono mari ngono direwemet. Alah aku gregeten tak rewemet genti ngono ae ya. Lah piye lara ya. Kene yo manusia biasa. Beh iki mboke sapa to? Dilah kukune dawa. Beh ngowethok. Oh, ngowethok. Aku ra duwe kuku akhire tak juwiwit genti ngono ae. Terus gue Margono ngentai aku ya. Sabar, jadi kon sabar. Wis ra kuat aku ya ngono. Lah, kuncinya jadi afdhalun nas, manusia yang baik. Lah ketika manusia itu menjadi manusia yang utama, baik. Wong kuwi kan malah dipantau karo Gusti Allah. Lah nek dipantau kan mesti entuk perhatian khusus. Wis contone kaya niki wau Pak Kaji wau dawuh ngoten. Niki mengke kula kawal Gus. Daerah mriki pripun cara proses-prosesnya kula kawal. Beliau dawuh ngoten. Lah berarti kan perhatian khusus gitu. Perhatian khusus. Lah nek ide diperhatekne Gusti Allah lho, poh. Kan ya srit to wi. Josis to wi. Dilalah ide lekas batin tok ngono. Ya Allah, sawah sing kono kae mbok rada apik titik ngono. Poh dilalah. Mamane elek isuk ngono moro-moro rembiah-rembiah apik. Ya ora. Lekas batin ngene-ngene jane iki engko nek sapi meteng manak ngono yo kena nyekolahne anak dilalah mamane dikowak kawikne ra meteng-meteng sesuk ngono moro-moro sapi semua anak ngono. Pak Paduka ngingu pitik ngono dilalah ndoke biasane sedina 1 maeh 3. Maksudnya karo ndoke sing ngopeni. Wes. Oke, dibahas ya. Lah, kuncine dadi menungso sing apik niku ana 5. Sebaik-baiknya manusia manggana fihi khamsu khisalin. Ketika bersemayam di dalam dirinya 5 hal. Yang pertama apa? Ayyakuna ala ibadati rabbihi mukbilan. Gimana dalam setiap aktivitasnya diniati ibadah. Tapi bukan sebaliknya, malah menggantungkan hajatnya kepada amal ibadahnya. Maksudnya pripun to, Gus? Enek wong niku biasane ora kok malah amal kesaenane niku diniati ibadah, tapi ben ibadah niku gantungne karo hajate. Maksudnya pripun? Umpamane tahajudan. Aku tahajudan gen sugih, duhanan aku gen sugih ngene. Dadi hajate mah digantungne karo amale. Akhire engko nek
mari tahajudan 40 dina ngono dilalak ora sugih-sugih pegel karo tahajute. Lah iki kan kleru wong ngono iki. Nggih to? Karena menggantungkan hajatnya pada amal. Kudune jenengan niku diwalik. Setiap melakukan amal soleh iki niatono ibadah. Mbuh kuwi bangsa ngibadah kaya salat, mbuh kuwi ngibadah nulung uwong, apik karo wong iki diniati sing sae. Ketika ayyakuna ala ibadati rabbih mukbilan, kabeh aktivitas panjenengan kok niati ibadah. Ini menjadi satu kunci panjenengan menjadi orang yang baik dan panjenengan menjadi orang yang dipantau langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Pak Haji Paduka niki napa ternak apa piye wis diniati iki nyambut gawe nggih sangu ibadah, iki nggih sangu ibadah, nyambut gawe diniati ngoten. Satu poin sudah didapatkan. Dan itu penting sekali. Wan niyatu ruhul amal, niat niku ruwe amal. Mulane wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niatul mukmin khairun min amali. Niate wong mukmin kuwi luwih apik daripada amali. Jenengan keterane amali titik. Halah dina Jumat ngono lho pengen Jumat berkah. Mampir ning masjid sing anyar kuwi mang nyemplungi kotak infak tek. Ya ora niat piye-piye, ora niat piye-piye, pokoke niat pengen amal. Niate toto, wis tak niati sedekah. Wa ma anfaqtu min syai'in fa huwa yukhlifu. Apapun yang kamu infakkan, sedekahkan fa huwa yukhlifu, diganti luwih akeh karo Gusti Allah. Tapi saya cerita jenengan wingko ning kono nek kumpulan apa ngono, nyumbang apa, semen, rongsak ngono. Po. Ning kono gen diumumne, ra diumumne nawasu. Wonge dititi. Beh kok ya ora diumumne lho kemang rongsak kae. Kae berarti kae pondasine kae tekku. Condake aku wis ngene. Beda cerita. Jenengan kerja pae niatono ibadah. Pokok sing kuwi ora maksiat, perkara apik niatono ibadah. Satu poin. A1. Dadi menungso sing apik dipantau Gusti Allah. Bahkan kaya mangan niki lho. Wa idza nawal abdu bi ta'amihi wa syurbihi wa naumihi litaqawi ala ta'ah. Karena jami'u dzalik taatan. Dawuh Imam Suyuti ngoten niku. Jenengan mangan ngombe turu kok niati gen kuat ngibadah. Aku saiki turu awal sesuk gentang isu aku gendang ibadah. Baru kerja diniati ibadah, nyapo, taat karo bojone diniati ibadah. Wis sing lanang nafkahi keluargane diniati ibadah. Wis diniati sing sae. Niku kabeh niku wau mlebu amal ketaatan. Ya ngoten niku. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi nek uang niku mangkanat hammahu al akhirah, sapa wonge sing duwe tujuan utamanya akhirah, ja'alallahu ghinahu fi qalbi, atine niku wau malih sugih. Ayem, tentrem ngoten lho, ayem. Terus istimewane malih nek wong niku duwe tujuan utamane ibadah napa? Wa jama'alahu samlahu. Nek wong kuwi duwe masalah gampang diberesi karo Gusti Allah. Ya entuk dekengan pusat to. Terus istimewane malih napa? Niki sing angel. Wa atadud dunya wa hiya rahimatun. Dunya iki marani jenengan ngemis. Wah kuwi angel to kuwi. Dunya marani ngemis lho. Dadi obah sak mlaku sak mlaku iki lho. Nyampar dhuwit kuwi. Gampang dadi ya ngono lho. Enek ngono lho. Mudeng nggih. Lah kok panggah guyu-guyu iki guyu apa to ibu-ibu iki? Terkesima ngene ya. Neh. Alah karo merokok gen rabut-rep. Wong ning kene ora enek wong tukang maidur enek ya kene ya. Gen rabut gen santai ngoten lho. Heeh. Los. Ayo lengkap lho ning kene iki seneng kuwi lengkap ora sing apik-apik kudungan ngene iki sampai sing tuwa atau tatunan ya teko. Iki non muslim ya enek sing teko. Wah, Pak Kadis ora. Siap, mohon maaf Pak Kadis. Siap salah. Ampun. Dan nek teng ngesor niki ra enek non muslim. Biasane nek pengajian ku kan enek non muslim. Engko tapi nek nyeluk engko ae ngaji sik. Lho, nomor loro, gen dadi menungso sing apik piye nomor loro kuncine? Ayyakuna naf'uhu lil khalqi zahiran. Piye carane panjenengan terus berusaha menjadi orang yang bermanfaat. Walaupun pada dasarnya uang niku nek tambah manfaate mesti tambah kesele. Semua orang yang bermanfaat mesti tambah kesel. Mesti niku. Kaya Pak Haji Beki niki sudah makmur, Pak Wabuk niki.
Pun makmur, pun tata Pak Haji Paduka nggih to, wong kancane Pak Haji Paduka pun tata. Mari kuwi dadi wabu. Ya kewesel, acarane mah dobel, ya usaha, ya dadi pejabat. Tapi nek didelok manfaate, tambah manfaate, ya tambah sae. Dan ternyata konsep dalam hidup ini sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Saapi-api wong kan wong sing manfaat kangge wong liyane. Pak Haji Paduka ngurusi omah umpane seru wibet, dilalah jek ngurusi masjid. Yo kesel, yo mumet. Tapi malah dadi khairun nas anfa'uhum linnas. Kaya kula niku jane cara ning omah tok Senin karo Kamis ngono ya penak ning awak. Kula mawane tau ngrahita ngono beh wong kaya paketan to ya. Saiki pengajian Malang, kok mari kuwi sesuk ngono wis kono Wonosobo kono ngono. Beh rasane kaya ditumpakne JNT. Wah awak iki urung nek supire rada ngawet nek kene turu ngono. Kadang ya cah-cah yo nganyelne to. Aku kadang yo bengok, "Hei, kalem. Menungso iki uduk kates," aku yo ngono. Lah kadang koyo enggak kates kae lho. Beh, kene turu ngono dilopne ngono ae. Beh, iki menungso uduk kates kaya kirim lombok lho, Bu. Ces ngono. Dan niku ternyata kuncine nomor loro nek pengen dadi menungso sing entuk dekengan pusat. Ayyakuna naf'uhu lil khalqi dhahiran. Piye ning uripe panjenengan niku senantiasa terus berusaha bermanfaat bagi orang lain. Lah sakniki wis enek adae masjid iki lho. Jenengan ning kono malah nyedhek ora usah jaim ngenteni. Lah aku ora dikongkon kok. Aku ora dikongkon kok. Lah kuwi nyapa ndak dikongkon moro. Kula niku saged adan lho, mbok kula dikeki jadwal. Apa isomu zuhur monggo. Kula niku mbok nganu dadi marbot, kula bagian resik-resik. Aja sampe masjid ngono sing ngepek surgane mek guru wong sitok. Nek iso kabeh ngono. Dilalah mak-mak koyo ngono. Ning kono enek darus enek apa? Aku kolake, aku ngene. Wah aku ora bagian nggen nyapu. Lah ngoten niku. Aku tak nyapu, aku tak nguras. Cah nom-nom iki sing tatunan, pamter-pamter ndimang wonge. Kang. Lah kaya awakmu kuwi tak tugasi. Tak tugasi kono dinggo Jumatan to masjide. Sesuk laporan jajal tak cek. Ngono lho, gen duwe amal soleh, gen entuk dekengan pusat pengen ora? Lah kono Jumat nggih Jumatan to. Kemis sak sirmu, kemis isu apa sore kurasen, jeding, kobokan, kuwi dikuras. Loh tenan lho, kuwi kok nek istiqomah sapa ngerti sok nguras jeding surga. Lah, lho tapi kan malah katut mlebu surga to. Daripada ning neraka hotel oritek ya gosong. Latu-latu mbledos. Lah iya nek ning kono kan ngono, sesuk ngono piye? Cacah iki lho. Lho tenanan ora? Nek gelem bengi iki tak sangoni 1 juta, nggih cacah. Oke mangkat, iki sing tatone bek kok untu iki mang lho. Pak, nggih. Wong jenengan Kristen. Mosok to iki? Tenan? Ya ora apa-apa tapi melok nguras-nguras nek sir. Mosok Kristen tenan to? Guyon apa tenan Pak Duka? Kristen. Lah iki mang kok ya demen karo aku ngawal ngarepe dhewe ngono ya. Wo tugas. Lah nggih pamteri ngono piye? Masuk ora wi pamteri? Kan Jumat nggih Jumatan to. Sore, Kemis apa awan apa isuk dirowesi jeding-jedinge. Syukur-syukur yo ngepel masjid ngono lho. Ngepel masjid, yo nek Kristen kuwi ngepel gereja ae niku. Maksudnya yo gen-gene dhewe-dhewe ngono lho. Engko malah chaos. Yo ora. Masuk ora? Bor, tokno anggarane bor. 1 juta nggih pamter iki bor. Wah. Beh, lah iki lho ora percaya to. Kene mek guru ngaji ngene. Sirku aku mangan ngetokne jibur to sirku. Beh, tapi memang kadung hajate jibur iki nek Pak Agus PU iki diwene liyane engko. Lintune. Wah, iki lho dhuwit teko di Pak Agus PU langsung kei. Pak Wabung ngetokne. Beh, kowe tak omongi ra percaya. Uwange nek niate akhirat. Wa atatu dunya wa hiya rahimatun. Dunya iki teko marani dhewe. Lah iki lho delok iwatengen dhuwit iki lho. Bah, rasane kaya bang kok aku. Nah, ya ora. Budrek tenan dong ngene iki. Wis tak lanjutne titik ya. Nomor 3. Piye carane gen dadi menungso sing apik, menungso sing didekengi Gusti Allah? Ayyakunan nas min syarrihi aminina.
mampu menjadi pribadi yang tidak menyakiti orang lain. Lah sing nomor 3 iki dina iki wangel. Krana nyapa? Sakniki usum sosial media di mana-mana rawan menyakiti orang. Contoh kaya mak-mak iki lho kadang iki lho pegel karo wong wis nyetori ning WA. Omah ngarep ngene, upload Facebook neh, apa neh Facebook neh. Becek buuh. Iki lho mantene ya dirasani. Lah ya rupane kaya ngono gelem. Lah ya ngene-ngene. Lah wetenge kae wis rada gedhi ketoke apa wis meteng ngene-ngene. Eleh. Nglarani neh, ya ora? Nah, iki nomor 3 iki hindarono. Ayyagunan nas min syarrihi aminina. Aja nglarani wong. Berusaha dadi wong sing ora nglarani wong baik dengan lisan ataupun perilakunya. Sing menarik lho, dadi wong sing menarik lho, disawangi penak ngoten lho. Karena bahaya nek jenengan iku sampe nglarani wong. Bahaya tenan. Idaul khalqi min a'dhamil munkarat wa akbari dzunub. Menyakiti makhluk adalah salah satu kemungkaran terbesar dan dosa yang paling besar. Lah sakniki akeh adu domba namimah kuwi akeh ning sosmed. Nggih napa mboten? Fitnah kuwi ya akeh. Fitnah kuwi ya akeh. Bahkan aku jarene wong-wong ini ning sosial media kuwi kan makane ngene Pak. Prinsip wong urip iki sakniki dengan adanya sosial media ngeten iki, ae dhewe aja gampang elu-elu. Wala taqfu ma laisa laka bi'ilm. Niku Quran niku. Aja gampang melu-melu utawa nyimpulne perkara sing rong kok ketahui kebenarane. Paham? Kebenarane apa ya aja kok nek jenengan ora ngerti aja mek elu-elu. Ora ngerti tenanane ngono moro-moro ngowetik. Lah contoh ora usah nglangel, ora usah ngomongne perkara bener perkara salah. Aku jarene wong-wong iki ning sosial media ya ketok towek padahal asline ya serit kaya ngene. Lho ya ora? Lah domongi. Tenan lho ning sosial media lho, akeh wong cetok aku ngono. Ya Allah, aku ning Pasuruan ning ndi ngono. Ya Allah, kula kinten sepuh Gus Idam. Sepuhi pinten nggih kula kinten umur 50-50 pira ngono. Wes sepurane kene 17.000 urung kok. Wah, kak kene masih novel kok. Piye to? Sesembrono. Lah iya. Lah kuwi kan ora ngerti kenyataane. Lah apa nek jenengan sakniki mek info-info ngono to? Mek ngene. Padahal barang cetuk tibakno wonge asline ngene. Aja ngono kuwi, terutama ning kene akeh wong sing ning luar negeri apa ora? Akeh. Lah kuwi aja bangga barno titik-titik mek duwe. Aku iki tas ngaji ning Jepang, ning Korea ngono. Beh, masyaallah ning kono ki ya berat. Pengen ngibadah angel, krana tempat keadaan. Terus mari kuwi gaji ki ora langsung utuh ngertine awake dhewe, poh Korea pirang puluh juta, Jepang pirang puluh juta. Ngertine awake dhewe kan ngono to. Urung potongane, urung piye. Mangan iki lho, golek sing halal bingung. Wis ning omah ngertine duit engko ditinggal diluk ngono poh ning omahe sandale jinjit. Nggih grang lho wisan. Ah, nggih gecik jagung. Lah ya iso nek kowe omong ya. Wis, terus lanjut. Mulakno aja nglarani wong. Ngoten nggih? Ya apa mau keladuk kaya kula gampang nglarani kaya kula kan omonganku kadang wis menyakiti to. Ya gampang njaluk ngapura. Gampang lendeh ngono aja bareng bangga merasa bener. Nomor 4, kuncine gene entuk dekengan pusat dadi menungso sing apik apa? Ayyakuna amma fi aidinas aisan. Piye carane ning uripe panjenengan tidak menyandarkan diri pada manusia. Jenengan kuwi piye carane ning urip iki tawakal Allah, pasrah dhateng Gusti Allah, usaha sak mampune sisane pasrah ning Gusti Allah. Ora kok ngesipne, jagane menungso aja. Mboten sae. Nomor 5 kuncine napa? Gen dadi menungso sing apik ayyakuna lil maut mustaidan. Eling bahwasanya aide ora urip selawase. Bakal mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al mautu hakun wa huwa nihayatu kulli hayyin. Kematian itu hak, itu puncak dari segala sesuatu yang hidup itu ya mati itu. Uang nek rumangsa uripe selawase akhire sak karepe dhewe akhire serakah rakus. Apa-apa kaya arep dimplok-mplok dhewe. Tapi nek uang kuwi kelingan mati akhire semangat nglakoni amal soleh, semangat golek sangune
mati. Lah 5 perkara niki wau nek jenengan jaga ning uripe panjenengan, insyaallah panjenengan akan menjadi manusia yang baik dan insyaallah akan lebih diperhatikan oleh Allah. Nek jenengan diperhatekne karo Gusti Allah, insyaallah napa butuhe panjenengan dicukupi Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ya Allah, berkah Pak Haji Paduka jan berkah dalu niki jenengan. Wis muga-muga tambah jaya Pak Haji Paduka nggih. Tambah sukses, masyaallah iso nyenengne wong sakmene mbane lho. Afdhalul a'mal ba'dal faraid idkhalus surur alal muslim. Luwih utama-utamane amal sakwise ibadah fardhu menika idkhalus surur. Idkhalus surur, nglebokne kebahagiaan di dalam orang muslim. Dan iki seneng kabeh koyo ngene iki. Jenengan ketarane ragate biayane luar biasa, tapi insyaallah ijole luar biasa Pak Haji Paduka. Ya ditungakne mugi-mugi sehat panjang umur. Yen putrane pinten Pak Haji? 3. Masyaallah. Jojis. Jojis kacek sitok alih kula. Kula sitok. Penake piro ya anakku sok ya. Malah mikir aku ya moro-moro iki. 5 ngewangi ngopeni yo piye 5 margane lho muni 5 kono wanine siji no. Sik iki mang lho sing Kristen kancaku pamter mang lho. Ndi celuken konrene. Mriki tak takoni sik ngene, ngadeg ning ngarep kene mosok Kristen tenan. Oh, nggih. Matur suwun Pak Haji Khalid. CEO. Kamu coba. Tenan numplak. Wah anjen ngereng-ngereng kok ngene kok ngajine ya keren tenan lho iki ya. Jojis kok stadion kok malah ya. Rada mriki lho Pak Tom. Nggih, niki lho ngarepe sing seragam-seragam niki lho, gen ketawis. Lah rada mundur titik gen ketok. Mik salam. Nyapa salam? Oh iya wis ra apa-apa ding Waalaikumsalam. Namine sinten? Nanang Kristian. Daleme pundi jenengan? Lodaya. Lodaya. Nggih. Lodaya sanding kankap mriko? Sanes celake masjid niku lho. Kantor polisi Polsek. Wo mriku. Keng mriki ya sekitar pirang kilo ya, Pak Nanang ya? Mbah Prada to? Nggih, 3 dosa. Oh, Pak Nanang. Lah niki wau jenengan kok rene piye? Niki kan ning masjid mang ngarep dhewe lho Pak Haji nggih. Ngawal awake dhewe lho. Ngawal kula Pak Agus niku wau. Niki kan pamter cabang, Mas. Cabang. Nggih, dodose diambil per Biyen Mas wilayah. Ritek yo kene iki yo kadang lek yo kadang Mas kadang apa. Wis bene los bene bolo dhewe ae di kanca kentel kok. Aku karo Nanang iki cara kopi ra kena diudek. Kentel ngono lho, kanca kentel ngono lho. Tenang ae. Piye Pak Nanang, piye Pak Nanang? Apa ranting itu diambil. Boleh. Ada yang milih, Oh. ada yang mewakili. Terus jenengan iki yo cethuk kula pisah niki mang. 3 kali. Ngawal ngaji? Enggak, cuma 2 ngawal. Di Lodaya sama di sini. Lah 3 kali sing sitoke ning ndi Pak Nanang? Teng markas dolan mriko. Lho jenengan yo ngaji rono. Nggih. Malam apa? Apa ke malam? Supe. Pun Apa? dangu, Gus. Malam Selasa. Dolan rono Pak Nanang. Sik iki jujur Pak Nanang. Nggih. Heeh. Oh. Jenengan agamane nopo? Kristen. Kristen ngawal aku ngaji. Jos, Mboten napa-napa to. terbaik. Loh, terbaik, jos. Terbaik. Enggak Pak Nanang, ngene iki. Ngono kuwi pancen piye ya? Enek demen apa ya pancen krana tugas apa krana piye apa ya happy terus tau mara ning ST barang ngaji ngene piye? Nggih. Piye? Remen, Gus. Sing kok demen ya Pak Nanang. Nggih, ngajine jenengan niku mboten maleh nih. Aku sing ngomong iki waleh lho padahal kadang. Kula sing ngomong iki kadang waleh panggah ngomong niki ya ngoten. Jenengan ngono, demen ngono. Nggih. Niki mau ngrungokne kula karo ngadeg tak on linggo ya Pak Nanang iki mang. Ngrungokne kula karo video ngene mang lho. Anake piro Pak Nanang? Setunggal, Gus. Bojone wong endi? Lodaya nggih. Oh Lodaya. Anake lanang apa wedok iki? Jaler. Oh jaler. Wah tatone ya beyep. Kathah, Gus. Kathah Kathah. kilono sangar ora titikno. Ngono. Akeh iki. Heeh. Kapan-kapan mungkin dolan ning pondok nek Pak Siap, Nanang. Gus, siap, Nek siap. jenengan nek ning pondok manggen ning ndi Pak Nanang? Ini di Sor Sengon ya. Sor Sengon. Pangga takok kancane lali. Supe, Gus. Oh, heeh.
Tapi matur suwun niki wau kelingan to Pak Haji wau. Ngarep dhewe ngawal awake dhewe lho ning masjid. Kula wau kan ndongani teng masjid iki Pak Nanang ya aku ora ngerti nek non muslim. Ibano Kristen barang ning kene mang tak perintah tak on nguras jeding mang lagi omong nguras jeding masjid mang lho. Maaf sobiri ini lho langsung. Kula Kristen Gus, tak kira ki guyon tibakno tenanan. Niku ya Allah, tapi yo nyaman ngrungokne ngeten iki. Alhamdulillah. Dan nek kula maca selawatan ya hafal jenengan. Apal. Sakit. Selawat iso. Lah kan pendangu Gus. Ya dadose apa krungu wonten ing. Oh sampai iso. Beh kebablasan syahadat ya. Login lho iku. Cis tenan cocok aku ya Pak Nanang. Matur suwun lho wis ngawal ngene iki. Ngono ya ora bayaran ya, ikhlas ya. Ikhlas Gus. Ngabdi. Nggih, pamter niku loyalitas tanpa batas Gus. Wah, iki lho. Iki wong fanatik kaya ngene iki lho. Jan, iki mang enek pira anggotane iki, Mang? 50. 50. Bansere enek pira iki, Mang? 100. Kok bansere pira, Mas? 30. Bagi rukun lho, tepuk tangan buat Banser dan Pamter. Weh. Jos wis ngene, iki adil, aku mang ngekeki Pamter kan tak tugasi kuwi sing wilayah kene ranting kene sesuk nek kemis kuwi khidmah diniati sing ikhlas lho gen dadi afdhalun nas kaya lek ngomong mang lho. Sing ikhlas ngresiki omahe Gusti Allah sing dingge ibadah umat Kanjeng Nabi. Wis ikhlas ngono. Lah Pamter bar aku mang kadung ngomong. Nggih, sing Pamter dhuwit kula piyambak jebur sang ora to, Bar. Sini grup. Wah dibalik nih karo Pak Haji. Beh, paling karo Pak Haji dintai duit cilik mulai ya. Nggih, niki kali Pak Haji Beki Pamter 1 juta. Ji loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sik Pamter iki Pamter diwene Mas Samsudin iki. Heeh. Engko piye nek nata? Matur nuwun, Gus. Mohon maaf aja digi maksiat lho ya. Nggih, Gus, matur Kopi kacang godhog apa-apa ngono. Ngapunten Gus. Piye? Niki mengke kula sukaken kalih komandan Mas Batalion. Mas Karji Rianto. Oke, salam ning Mas Karji. Oke. Jojis, pokoke guyub rukun nggih. Matur sembah nuwun Gus. Balekne Mas Nanang iki bolo kanca kentel SD iki. Ngene Mas Nanang, khusus jenengan iki akeh iki. Enek sedekahane sapa jenenge CV Sari Makmur, Kendarjo Talun Blitar, Piluk Karisma, Sumber Songo, Bak Truk dan variasi enek saking Pak Haji Khalid Kampung Coklat, Pak Agus PU, Dinas PU. Sing insyaallah akan mengupayakan jalan-jalan di sini. Amin. Gimana caranya? Dan iki jenengan disangoni khusus jenengan Mas sinten Nanang. Nggih, Pak Gus. Tinggi apa kira-kira dari duitnya? Ji loro. Yogone Gus. Umur pinten anake? Tasih 13 SMP. SMP kelas kali. 13 tahun. 13 tahun. Jenengan wau aku siiran mari zikir ngono kae lho. Iya iso. Ling ngono iya ro. Saged. Aduh, budrek iki ya. Dolan omahku kono Mas. Sak keluarga bojomu barang ya Kristen. Sanes Islam. Karepmu majemuk ngono karo. Anake apa? Nggih, terserah. Yogane lek milih. Nganu lho Mas jane. Login wae, ora maksa tapi aku login barno nganu engko diakatne neh. Akad neh. Tapi yo kapan-kapan angen-angen sik ae. Siap Gus. Penting padang sik tenang. Nggih, matur nuwun Gus. Ki rahmat iki keteletik-teletik gara-gara nyeluk Mas Nanang iki lho ya. Alhamdulillah suwun Gus. Sepurane sing akeh lho nggih. Matur nuwun Pak. Nggih, sami-sami. Nyak jenengan kaya trenyuh nyapa iki? Kok mripate kanca-kanca kelingan apa? Mboten Gus. Nggih matur nuwun. Kelingan anak. Nggih. Cakruk-cakruk pondok ngono lho, Mas. Nek longgar. Siap Gus. Nggih, pokok ora isuk ngantuk aku nek isuk. Nggih. Awan. Rodok sore bengi ngono dodoken kamarku ngono. Lah, Jeken Mboten lawang. sekecok Gus. Ora. Ya wis pun ngoten nggih. Nggih matur nuwun Gus. Nggih. Matur nuwun Pak. Nggih. Monggo Pak Lurah. Kowe arep mulih kabeh kok sapa ibeh. Monggo kowe arep mulih. Sik tik-tik iki sik ibunya harus bergerak. Wah, rokokku tak sumet iki. Nganu nek iki liyane Kristen enek Hindu. Gak enek. Wis muslim sing kono.
Tenang, tenang. Gerimis masih air, bukan linggis. Lah ibu-ibu dada-dada wi lho, wi. Kayak kalau terus Ji rono, Ji bener-bener rono terus Niko, Gus. Untuk rono. Tengah. Lah kalau berdiri Bu, berdiri, jenengan berdiri. Endi? Ingkang niki. Nah, kon berdiri. Nah. Berkah niki Pak Haji Paduka. Tenang, iki berkah. Dikopeni karo sak rokokan ngene sri tinggo. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakmine sinten jenengan? Bual saking Sumberjo, Sumberjo pundi? Kademangan. Sumberjo Kademangan. Nggih, Oh celak mriki. nggih. Kok deres? Nggih pun, sik selawatan sik. Bual saged selawatan apa? Bual, Saged jenengan mriki kalih sinten? kalih rayi, kalih putu, kalih bapake. Kalih Rai, Putu. Oke, terang kok, Bos. Nggih. Terang kok, mek liwat tok imang nyisih ngetan rono lho pisan. Mengke dalu mawon Gusti jam-jam setunggal diandhapne malih mboten napa. Nggih, amin ngono ya. Biar ngerti butuhe awake dhewe apa. Nggih, malaikat itu maksudnya paham ngono lho, kira-kira. Bu Al, Nggih. jenengan mriki kalih putune, Nggih. jenengan panggih kula pun ping pinten? Kula pun ST asli, Gus. Wah, Kurang piye lebih josis lho Pak Haji niki, ST asli lho iki. Maksudnya ST asli pripun? 1 tahun sepedaan. Kademangan markas. Nggih, teng markas. Umure pinten jenengan? Kula 59. Ya Allah, dhewe pedan motor. Kalih rencang Siti Kuadrat. Siti kuadrat iki piye? Mbak Siti kalih terus kalih Wow, kula. Sitine loro diringkes Siti kuadrat. Josis Bu Alian. Bu Al, malam napa jenengan teng markas? Senin kalih malam Selasa kalih malam Jumat. Istiqomah. Insya Allah nggih. Napa motivasine jenengan ngoten niku? Lah kula ruwemen sanget merga ngaosipun sakeca dimirengaken Beh, tur mbono ora masuk trimo teng ini. dalam hati kula. Masuk. Nggih. Terus enten perubahan apa teng kehidupan jenengan? Lah niki kehidupane napa kathah niku ane. Kula waune mlampahe rada angel. Melampah berjalan Nggih, kaki. soalnya niki napa nggih asam urat, Gus. Tapi saat niki pun lancar alhamdulillah. Tinggi ngaji niku masih lancar. Nggih, sepedaan setahun bar niku waktu mboten klentu Guse nyanjangi. Ah. Monggo sami-sami maos Tibil kulub. nggih terus lajeng mengke nek ndonga panjenengan nyuwun sing paling gedhi napa ngaten. Akhirnya dia nyuwun sehat. Terus langsung kuwon nyuwun sehat kalih nyuwun mugi-mugi wonten ingkang ikhlas ngaos mbeta mobil napa engkel dadose mboten sepedaan. Akhirnya keturutan numpak nopo? Alhamdulillah engkelipun Mas Yosi saking Surwadang. Truk. Engkel gratis tis. Engkeli apa ya? Lek Pickup. truk engkel. Pickup Gus. Oh, Pickup. Masya Allah. Salam kula teng Mas Yosi, matur Nggih. suwun. Tiang pinten niku numpak engkele Mas Yosi? Kadang nggih 16, kawan Ya welas Allah. ngoten. Mangkate jam pinten? Mangkate bar ngisak jam 7:30. Manggene teng Manggen Singon. kula teng mboten Gus. Dalan aspal. Nggih teng aspal sak kidulipun dalemipun jenengan, sak kidul Gatpura. Istiqomah teng mriku. Alhamdulillah nggih. Ya Allah, mulakno kula niku nek Senin Kemis ngoten jangan dongakne fit terus. Aduh, kaya ngene, nlongso aku jenengan. Sampai kaya ngono ya, wong Surawadang kuwi perjalanan biasa sak jam to kuwi. Lha nate ical lho, Gus. Wah, ning ndi? Temu ndi Bu Al ilange? Lah kula sepedaan kalih
Mbak Siti niku ditinggal terus supe. Parkire ning ndi? Parkire nggih Lah nggih tengah. parkire teng pundi lali? Mboten parkire Gus, wasulipun niku wayahe menggok nganan ajeng nyebrang teng buntaran niku kula bablas mriku. Terus akhirnya teko omah jam pinten? Nggih alhamdulillah kula tasih emut Plang. penyebrangan rejo tangan ngaten. Ajeng kula menggok mriku kalih bengok-bengok, Pak, tunggu Pak, kula ngoten. Padahal niku kula pun tuwakut saestu Wis ajrih. dredeg. Soalnya tuwebeh kalih praune kan tuwebeh mandap ngeten. Niki asam urat wis sehat kabeh. Alhamdulillah sampun Gus. Jenengan enjing ngoten jogging napa mlampah-mlampah. Waras-rasen. Dah. Padha. Maksudku iki ngono lho. Kene iki ya ngono. Kene iki ya mek ngomong tok ya nandangi aras-aras no Pak Agus ya padha sak jumlah. Jarekoni ya. Nganu Bu Al, jenengan terus napa nyambut damel teng dalem? Namung ibu rumah tangga Gus. Ibu rumah tangga, Nggih. garwa tasik. Tasik. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah Oh ya sehat. seger nok Bapak ya. Lemu niki ta bringosen. Nggih. Nggih. Nggih Pak, sehat-sehat. Putrane pinten? Putra kula kalih putune sekawan. Oh, nggih. Ibu rumah tangga. Peh istimewa. Niku njenengan gen tambah sehat bar saat diwaca ping 3 Bu Al. Nggih. Waca ping 3 terus niku ya aja aras-arasen. Wong yo nganggur rek nggih to. Jalan jogging, mboten usah mlayu, mboten usah run. 5 kilo ya kengser jenengan mungkin malan. Wonge kuru 5 kilo to Gus. Pinten to bobote jenengan? Bobote kula 9 dosa le. Oh, lha wi kok Idul Adha ndingi ra katut. Ora guyon. Mboten padha ibu kula nggih sak monten niku. Sehat alhamdulillah bunyian. Klinik Sima Husada CV Polowijo Makmur. Nggih, Pak Ji. Niki tak tambahi. Ngeten, jenengan niku wau sak grup nggih. Nggih sareng-sareng. Wong pinten? Piro? 7 Gus. Wong pitu. Nggih. Wong pitu niku mengke oleh 100. Ji, Alhamdulillah. loro, telu, papat, 5, 6, 7. Tak pendhetne keng Pak Wabub niki. Terus jenengan niki saking bola-bola saking Pak Haji Pak Paduka barang niki. Niki damel jenengan 1 juta. Alhamdulillah matur suwun Gus. Nggih, dari klinik Husada kalih napa niku wau nggih enten niku tambahane. Berarti duka pinten? Niku Mugi-mugi Pak Haji Paduka nyantungane. Pak Haji Paduka paringi sehat seger waras. Nggih. Rezekine lancar barokah donya akhirat. Amin. Panjenenganipun Bapak Wabub nggih ngaten mugi-mugi tansah pinaringan seger waras, kesehatan jasmani rohani, Amin. rezekine lancar terus. Niki ngabdi dhateng Kabupaten Blitar mugi-mugi bagus dayanipun. Amin. Nggih. Amin. Pon. Sampun. Nggih. Sampun Gus matur suwun sanget. Nggih. Mugi-mugi- Niku sing wingi jenengan sinten to? Niki mbak kula. Padha nak ya. Nggih. Nggih pun. Nggih, mugi-mugi Gus Isdam tansah piraningan seger waras kesehatan jasmani rohani. Amin. Yuswa ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, sedayanipun. Amin pun. Kula rapate urun aja akeh ndongakne kula isin tau. Pun nggih. Nggih, lha Pak setiap Senin kalih Kemis dateng mriko terus dateng napa singonan niku tuwebeh mlakune mboten tek saged. Nggih ten ngajeng ten Espalan mawon sakniki alhamdulillah syukur alhamdulillah saged dipun panggil Gus Idam. Lah nggih, berarti setahun ngaji teng griya kula lagi cethuk kula niki Nggih 3 tahun Gus. 3 tahun. Nggih. Iki lho 3 tahun, 2 tahun cethuk iki lho. Beh, jenengan-jenengan sing cethuk aku kudu bersyukur lho wi. Aja kaya ngono, Pun. Nggih. Matur suwun sanget danipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun balekne ning niku Pak Uji Klambi Abang niku.
Nek niki mbakung napa adoh keng mriki? Mbakung kan lumayan nih Pak Haji. Niki mbakung iki lanang. Mbakung. Mbakung heeh mbakung kuwi lho, JLS kuwi. JLS mbakung. Ah kon ning ngarepe tulisan VIP kuwi. Ya ngono wis gen ketara. Salam Pak. Nggih pun teng mriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Pak? Mujiono Mujiono, umure pinten? 51. Daleme pundi jenengan? Desa Lurjo, Kecamatan Bakung, Kabupaten Blitar. Mujiono ya. Mujiono, Pak Mujiono. Dalem. Jenengan mriki kalih sinten wau? Kula kiambak Gus. Montoran. Nggih sepedaan motor. Bakung mriki pirang menit? Niki mau 10. berangkat dari Bakung menuju ke sini itu jam 4. Jadi setengah 5 alhamdulillah saya sudah nyampe sini Gus. Alhamdulillah, setengah 5 nggih. Setengah 5. Pemberangkatan dari rumah jam 4. Alhamdulillah dari sini setengah 5 Gus. Niku mboten delay niku. Kaya pesawat ya, pemberangkatan setengah 5 wong omah. Nggih. Kaya Alhamdulillah. airport ya. Terus jenengan teng Bakung mriku aktivitasnya napa jenengan? Tebang tebu Gus. Boh, rasa iki yan. Alhamdulillah asal pendonga panjenengan. Terus niki jenengan niku ngaji kalih kula pun sering apa ya pas iki mang tok? Ngaji selama 3 tahun. Jadi Mosok to? nggih pertama kali saya ikut ngaji Gus Hidam di lapangan Kademangan Syukuran Toko Trendi dan keduanya Oh iya, kelingan aku. di lapangan Tanjung Sari Blitar, halnya rumah sakit Swada Haji dan keadaan hujan deras Gus. Oh iya Pak Am, kelingan. Tapi meskipun hujan yang sangat deras, saya nggak akan pantang mundur tetap mengikuti pengajian Gus Hidam. Napa niku motivasi ini napa Pak Mujiono? Artinya saya meskipun hujan tetap mengikuti pengajian Gus Hidam. Memang orang cari ilmu itu memang berat sekali, banyak rintangan dan cobaan. Tapi kita harus sabar. Kenapa kok sabar? Iya, memangnya saya biar banyak barokah yang gede, Gus. Jenengan sudah menikah? Sudah, Gus. Anaknya berapa? 3. 3. Terus istri ibu rumah tangga juga? Istri kerja di Surabaya, kerja di rumah tangga, Gus. Jenengan di rumah sama siapa saja? Sama anak saya yang kelahiran 96, jadi anak yang terakhir. Tragil. Nggih, terakhir. Anaknya sekolah niku. Empun simah-simah, Gus. Dan jenengan mulai ora kewengen ning Bakung ning markas ST mriku. Mboten, biasanya kula pulang dari ST niku jam 12, nyampe Bakung setengah 3, Gus. Tapi alhamdulillah perjalanan saya ST menuju ke rumah saya dengan selamat sampai tujuan, Gus. Asal pendonga panjenengan. Weh, jane omong kayak reporter ya. Marai kuwi mang lho, pemberangkatan setengah 5 kuwi mang. Jan kuwi kaya Lion Air ya. Alhamdulillah. Ngoten niku napa lho Pak, jenengan sampai perjuangan kan aduh 3 jam mangkat ning ST iki mosok ya mek guru kuwi mang. Apa ngrasakne apa ya mek demen ngono piye? Selama saya ikut ngaji bersama Gus Hidam, yang saya rasakan alhamdulillah keluarga saya sehat walafiat dan ayem tentrem, dan ketiganya saya ikut ngaji bersama Gus Hidam itu untuk menikmati iman dan untuk menikmati Islam. Woi, Jan riyen teng sekolahan dadi napa, Pak? Kula dados murid, Gus. Mas pendidikan terakhir apa? SMP, SMA? Namung kuliah? SD. Pancen tiang sepah kula niku mboten mampu dados kula mboten saged. Tapi jenengan kalimatnya resmi ngono lho ya. Nggih. Lah kok iso ngoten niku piye? Saged kan kula kan terus ngaji bersama Gus Hidam itu lebih berpengalaman ngoten lho. Untuk mencari ilmu lebih berpengalaman. Cara istilahnya apa, Pak? Wawasan.
Nggih, wawasan. Wah, akhirnya jadi yo Indonesia, yo kaya aku nih Jawa Indonesia kadang Indonesia kleru kabeh. Nggih, campuran Gus. Nggih nasional, nggih basa ringgil ngoten. Boh, kuwi lho. Semenjak apa kerep mangan tebu niku, Pak? Nggih, nggih Kan anu. manis. Nggih anu Gus, tumut ngaji jenengan niku semakin lama kita semakin pandai. Wah. Semakin lama semakin mandek. Kuwi lho no, Margono lungokno no. Nggih. Beh, kaya ngene ya. Saderenge kula niki nul putul Gus. Tapi kula riyen niku ngeten disanjangi anu enek pengajian Gus Idam Terus. nyandi Kademangan. Heeh. Wah ya ngono aku ya melu rono aku pengen roh Gus Idam. Ternyata semakin lama saya melanjutkan perjuangan saya ikut ngaji bersama jenengan di lapangan Tanjung Sari Blitar. Dengan kelanjutannya saya mengikuti pengajian rutinan Oke, wes. setiap malam Selasa Jos. dan malam Jumat. Jos, Jis. Pun niki kalih Pak Wabub, jenengan kan masyarakat Mbakung mriko. Nggih, Nggih, nyuwun tambahipun pangestu. Jenengan kalih Pak Wabub disangoni 1 juta. nggih. Terima kasih Pak Wabub, mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat, panjang umur ingkang barokah. Terus niku kalih klinik Sima Husada, CV Polowijo Makmur, kalih kalih Pak Haji Paduka, Pak Khalid, kalih rincang-rincang niki njen nggih ditambahi malih. Nggih, Ranten bojone ora ning omah ditambahi 1 juta angkas. nggih. Matur suwun Pak Duka, mugi-mugi panjenengan sedaya satu keluarga dipun paringi kesehatan, panjang umur ingkang barokah nggih. Nggih. Jenengan pinter berkata-kata. Jajal kata-katane napa pesan-pesan kata-kata mutiara lah. Dari Pak Somang jenenge Mujiono. Sik duite disaki sik. Oke. Adem. Nggih. Ketoke Niki- grimis ra krese ketoke. Niki ngeten Gus biasane. Piye. Kula niki riyen kan pentas wonten panggung to Gus. Heeh. Mari Rodok cepet ngoten, e. mari ngoten bojo kula niku wasul. Mari ngoten wong jenenge kula niki seniman kan gandeng kalih Waranggono niku kan wajar to. Heeh. Mari ngoten bojo kula niki WA Gus. Piye? Isine ngeten. Selama 2 tahun baru kemudian ngemang nyang ngomah getun. Ngemang nyang ngomah getun. Aku golek gawean. Aku golek duit dek kanggo masa depan. Duit iku kanggoku kebrayan. Aku ora lilo, aku ora trimo. Kowe neng omah gandeng wanita liya. Ngoten lho, Gus. Tapi akhirnya enek gandengi apa ora? Mboten enten. Alhamdulillah. Mboten enten. Aman kan lato-latonya. Aman. Alhamdulillah. Nggih. Kene tukang gending kok kene. Kang gendeng nggih, Gus. Apa-apa iso. Nggih, napa-napa saged. Pun niku kata-katane berarti ya kuwi mang. Nggih, namung niku sing kula sampeyan jenengan, Oke. Gus. Artinya terus bojomu mari iki WA-an bojomu mari. Nggih, WA-an mengke ngene, Dik. Napa Mas? Sejauh apapun kamu pergi, jangan lupa untuk pulang. Karena pergi adalah caramu untuk menciptakan rindu. nggih, nggih. Nggih. Jos, Jis. Nggih, Gus. Sakjane wau dalu niku kula bermimpi, Bos. Mimpi apa? Mimpi basah? Mimpi ngeten. Ada salah satunya masjid napa niku ada salah satunya masjid niku sing gede Gus masjide. Heeh. Lah, sebelum saya nyampe masjid, jamaah itu di tengah perjalanan untuk menunjukkan saya ke arah masjid, Gus. Mulet tahu. Ada salah satunya jamaah yang di tengah perjalanan untuk menunjukkan arah masjid ke saya, Gus. Terus? Jadi saya ya masuk masjid, alhamdulillah. Mungkin impian saya nanti menjadi kenyataan. Ini terwujud, Bu. Pada malam hari ini sangat berbahagia saya. Wes alhamdulillah. Karena Pun. impian saya menjadi Karena kenyataan. sudah malam ganti temannya wes. Oh, nggih.
Nggih. Nggih. Nggih, mugi-mugi Gus Idam dipun paringi kesehatan. Amin. Panjang umur ingkang barokah. Ngoten nggih, Amin. Gus. Wis, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Endi nek iki? Kuning. Pundi Pak Ji? Niki. Baju kuning niki rombongan pundi niki? Anteng-anteng niki. Ponorogo. Mosok. Coba yang berani yang mana? Ponorogo. Oh, perwakilan. Beh. Keberangkatan 4:30 ae dhewe. Aku mah karo Pak Haji mang keberangkatan jam piro ya? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Perkenalkan nami kula Bapak Mariono dari Ponorogo, Gus. Siap. Niki rombongan saking Ponorogo menika saking kalian Bu Sri. Siap. Niku mitranipun Bapak Haji Paduka saking Ponorogo nggih. Wah, sederek. Mitra kerja. Mitra kerja. Nggih. Tiang pinten kaya Ponorogo? Piantun 6 Gung. Niki pertama kali panggih kula. Nek kula wonten Ponorogo menika 3 kali, wonten ST menika sepindah ngaten. Ya Allah, bidal jam pinten Pak? Wau? Bidal saking Ponorogo jam 11 Gus. Sedasa Lajeng- enjing. Nggih, sedasa enjing langsung dateng gene almarhum Moro Sepah kula wonten Kauman Sumber Udil menika Nggih. ziarah kalih mampir ngene saudara kula lajeng tindak kampung coklat lajeng Pak Haji Khalid niki. Nggih. Nggih. lajeng badhe salat Isya wau tindak mriki ngaten. Niku jos niku wong kene ya ngono ning kampung coklat sik, mari kuwi lagi ning ST ngaji. Nggih, alhamdulillah. Penak wian ning utek penak wian. Nggih. Fresh ngono ning pikiran. Nggih, Gus. Jos jis wian. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus niki mungkin langsung wangsul. Insyaallah nggih, Gus. Insyaallah wangsul. Nggih. Wah, video kabeh lho grup jenengan. Wah. Gegelange ya rembyah-rembyah. Nggih. Alhamdulillah, Gus. Sugih-sugih Ponorogo ya. Jos jis. Alhamdulillah. Saaliran karo ibu kuwi gitu. Nggih, Gus. Nggih. Nggih, matur suwun. Yang dolan nang Rio Kilo mriko lho, Bu. Nggih. Cocok ibunya Nggih, kali insyaallah gini. ngaten, Gus. Nggih. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah. Iso asik ngene iki, seneng aku Ponorogo iki. Nggih, Kapan-kapan kula tak leng Ponorogo kapan-kapan tapi. Matur suwun, Riyen kula Gus. sering Siap, Pak siap. Haji dereng dadi wabu nggih Pak Haji nggih. Setengah siji kula diki Ponorogo. Jik tinteni lho arep jamaah. Istimewa Ponorogo. Salam mungkin sederek-sederek panggih nggih. Matur suwun. Waalaikumsalam. Mantep sampaikan nggih. Nggih, Nggih, Gus. Waalaikumsalam piye. Oh iya wis. Niki. Rezeki damel rombongan niki. Nggih, Sing Pak Haji matur Paduka kalih suwun, sederek-sederek 1 juta damel jenengan. Alhamdulillah. Pun ngoten mawon nggih. Nggih. Matur suwun mugi-mugi Bapak Haji Paduka sekalian tansah dipun paringi sehat walafiat barokah. Amin. Rezeki kathah lan barokah. Amin. Lan matur suwun dumateng Bapak Wabub Blitar, semoga selalu sehat barokah, panjang umur barokah. Mekaten saking kula wonten kita latun atur kula nyuwun pamunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik nek pomo wong kene, orang sini yang apa ya? Sing uripe dhewe apa janda, anaknya kecil, ngono eneke. Orang sini. Bila iki sapa? Baju putih gemuk. Ini apa nek Mbak Bila iki piye? Orangnya gimana? Janda Mbak Bil? Mau janda iki piye? Sik iki weh Nobila iki. Sik iki tak selesaikan iki. Sik iki tak selesaikan nek masalah apa iki. Tenang. Iki mumpung nek Pak Wabu barang karo Pak dinas-dinas iki nggih enek Kadispora barang iki. Siap. Jak mediasi iki tak selesaikan sik iki kayak ana wektu ya aja bingungi mulih. Iki lho marai endi sing janda malah enek sing mau janda iki piye? Sik salam sik tanggane Pak Paduka ya antik aku ya seneng aku ning kene. Salam. Piye? Ngadeg ra kuat. Ngadeg kok Bel, enggak apa-apa Mbak Bel. Ilah lah.
Beh wong kene kon mlaku-mlaku ngono lho, beh. Berat ya ngrasakne wong kene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nami kula Labuh Riwayati. Labu. Labuh Labuh. Riwayati. Labuh niku artine apa? Labuh iki artine apa? Apa niku? Labuh. Apa buah labu kuwi? Bukan. Apa Mbak Bel? Ngelabui tiang sepah ngoten. Wong ladeni. Nggih. Maksudnya labuh riwayati. Nggih. Riwayatku. Riwayate tiang sepah. Lah iya riwayatku kan maksudnya wong tua ngono, riwayatku ngladeni wong tua karepe Nggih. ngoten. Panggilane Bella. Nggih. Tak kira Bilbon. Napa? Bella Abo singkatane. Belabuh. Bella Abo singkatane. Nggih. Mbak Bel, terus jenengan dari berapa bersaudara? 3 bersaudara. 3 bersaudara. Bapak Ibu sehat? Bapak almarhum, Ibu alhamdulillah tasih sehat. Alhamdulillah. Dulur-dulur sehat. Daleme jenengan Alhamdulillah. mendi? Ngajeng mriku. Niki. Nggih. Iki ning enek wong akeh niki Sebelah nggih. sing kae. Nggih. Enek antene kae. Sebelah. Dineh to Mbak Bil kabeh sebelah. Wong kae wong Tengah dada-dada, niku. enek wong dada-dada kae. Ya, kae Nggih, omahmu wis nggih. paham. Oke, terus saiki anake sampean pira? Dereng gadah. Terus bojone wis duwe. Empun. Bojone wis duwe. OTW cerai. Sik, iki piye iki? Beh bodrek sirahku. Iki maksudnya piye iki? Iki ketoke sak ndure masalah dalan iki. Kudu beres iki, bengi iki kudu beres. Beh bodrek sirahku moro-moro. Sik iki maksudnya piye? Nikahmu wis pirang tahun? 10 tahun. 10 tahun lha suwi kok. Nggih. Terus bojone saiki ning ndi posisi? Menawi teng griya. Ning omahmu kene? Mboten teng griyane piyambak. Wah ngono. Nggih. Lah kok arepe pisah iki enek apa? Wis suwi, rencanane wis suwi. Dereng tasik napa Nembe? Nggih. Apa jagungan sik? Mbah. Apa wong loro ana mara ning pondok ana jagungan piye genahe? Pun mboten cocok kok. Ra cocok iki piye? Apa ukuran apa piye beda apa piye? Maksudnya piye ngono rek? Ada pihak ketiga. Wah ngono. Wah pihak ketiga. Ya memang ya ngene memang kadang. Wah kanan kirine kuwi pihak ketiga. Napa? Oh, lah tapi kok lu langsung sik gumbulanmu ki sapa? Kanan kirimu bulurah. Oh jadi gua kompori lho bulurah. Sik to. Mboten. Maksudnya ya kadang ngono iki khilaf ngono kuwi ya ora kok aku mbelani wong lanang ora kena ditata sik ngono. Mboten saged mpunan. Wis angel tenan. Nggih. Lah kono wis gandeng neh. Kadose kok gandeng kalih malah. Weh. Bojomu latu-latune yo ngepang gitu Jan. Tapi yo jane cara jagongan ora apa-apa. Tapi kan ngene lho Mbak Bel jane. Tapi ya wong bebrayan yo ujiane ngono kuwi jane. Nggih. Wis tapi wae mau asaro sik. Tapi wis berusaha ditata ngono wis berusaha ya. Empun. Pun terlalu sakit hati. Wah. Ya itulah wanita. Ketika disakiti selalu ingat. Tapi ketika menyakiti mudah lupa. Justice. Umurmu piro Mbak Bel? 43. Tapi aku ya ora maksa, tapi nek iso ya sae, tapi dene nganu ya segala keputusan balik sing nglakoni lah. Nggih. Ning yo pomae nek kompor-kompor gas kiwa tengenmu kuwi ya disaring sik kan ngono. Karena nanti ketika kamu membangun rumah tangga lagi belum tentu tidak ada ujian. Ya jenenge urip ya wis ngono ki ujian munggah kelas. Wis ngoten niku. Nggih. Muga-muga kuat lah. Amin, Sabar. amin, Piro nggih. mang 49? 43. 43. Kelahiran piro jenengan? 82. 82. Terus melok nyambut damel teng Pak Paduka. Nggih. Bagian apa? Teng toko beras. Toko beras. Nggih. Bagian apa kuwi? Ngedoli apa? Jual. Jualan. Ngangkati beras. Nggih. Wah,
metekel. Lah iki bojomu kok wani macem-macem ora kok guluk ae. Tenang Mbak Bel ngene tapi tenang wis. Kowe padang. Tapi ki mang ya wis cocok ya wis kaya ngajine kuwi mang wis. Pun Berusaha dadi alhamdulillah, wong sing nggih. apik. Wis alhamdulillah. Terus iki duwe kepinginan apa sak liyane kuwi mang jenengan? Golek. Dereng Gus, tasik trauma. Wah. Iki lho bahaya tenan wanita iki, Pak. Lek trauma bahaya. Trauma. Takut. Aduh ya Allah, Mbak Bel. Pokoknya terus ndonga Mbak Bel. Nggih. Ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Atine iki ora molak-malik, nggih. Nggih. Gen dikeki ketetepan iman, apapun yang kamu lakukan itu biar tetap pada realnya. Nggih, amin. Wis bismillah. Sepunane lho nek aku Mas bojone Mbak Bila kula ya ora kompor sepuntene. Saya tidak ingin masuk ke rumah tangga orang lain. Oke, Josis. Wis ngene, nggih ayem-ayem krana jenengan ya pasukane Pak Paduka to. Nggih. Iki Pak Wabub iki mang dawuh karo aku, Gus niki kula pengin keranten niki kula dereng saged nata jalur sebagian mriki nata dalan-dalan niki lho. Nggih. Niki wau kula dititipi niki mungkin didumne sedaya ngono. Iki hitungan Pak Sabar artone Pak Wabub iki gen ayem iki Mbak Bella iki. Amin, nggih. Matur suwun Pak Wabub. Iki bentuk atensi seorang pemimpin terhadap rakyatnya yang mau cerai itu tadi. Ora, ya mesti ora. Sing tersakiti. Ora kompor aku, gak kompor aku. Bulurah langsung ini, kompor, Guse kompor. Jadi bulurah. Dibales karo bulurah. Nggih, niki bentuk perhatiane Pak Wabub. Kali panjenengan sing lagi berkabung, ngoten nggih. Nggih, matur suwun Pak Wabub. Sampai mbrebes kelingan apa mbrebes. Piye? Nek problem apa? Tenang, aja kok pendem dhewe Mbak Bel. Cerita karo wong sing kena dipercaya apa sapa. Tapi kalau kamu ingin tahu kualitas curhat yang paling istimewa, curhat ning Gusti Allah. Nggih. Wadul. Matur ning Gusti Allah, kula kedah pripun Gusti ngono. Wis istimewa jenengan. 300. Digenepi ngene. Genepi ya Pak Wabub nggih. Nggih Mbak Bella. Genepi ono 4.000 dari Pak Wabub. Alhamdulillah. Nggih. Mugi-mugi sedoanten sing enten mriki nggih. Pinaringan sehat walafiat. Amin. Amin. Banyak Liyane ora rezeki. usah meri. Kaya ngene lho. Loro lho saingane. Ora usah meri, dek mutuh aman kok. Wis ora usah meri. Iki anjen yo rezekine Bella. Amin, nggih. Nan. Wis engko nggih ayem-ayem jenenge jenengan iki tambahi gen rada apik sapa neh ngono lho. Heeh. Bella Safira. Pun niku mawon, niku disukani tiyang sepah kok. Wah iki lho jan awake istimewa iki. Istimewa. Mboten enten sing madani ya niki. Jenengne abang kok ya. Nggih. Heeh. Kira-kira enek kata-kata sing arep jenengan sampekne apa ora ngene? Meluapkan isi hatimu Mbak Bel. Piye. Nangis sik ra apa-apa, gak apa-apa. Turunkan air mata itu. Nggih, mugi-mugi mboten enten sing tiyang setri ngeten iki kados kula. Amin. Amin. Penting sampean kudu kuat. Allahu la yuqadiru syai'an illa li hikmah. Pasti di balik takdir Allah ini tersimpan hikmah yang luar biasa. Nggih, amin. Dan saya yakin ketika orang itu suruh memilih nggak akan memilih seperti takdir-takdirnya yang saat ini. Tapi ya di balik semua itu mesti enek hikmah. Enek hikmah. Jenengan kudu kuat Mbak Bel. Nggih. Kudu kuat, positif. Ya siapa tahu nanti kalau memang takdirnya seperti itu ada yang lebih baik untuk panjenengan. Amin, amin. Nggih. Ngoten. Matur suwun, Gus. Dulan teng griya kula Insyaallah. karo Mas sinten? Mas Miluk. Heeh, kali Pak Paduka napa kali Baji ngoten nggih. Nggih, Gus. Cakruk-cakruk mriko. Ya hikmahe iki lho jenengan malah tak celuk iki, Mang. Hikmahe salah satunya kan ngono nggih to. Nggih. Ning ST dereng nate to. Dereng nate. Lah cetok kula ya iki, Mang. Nggih. Oh, Alhamdulillah. pegel ora karo aku. Mboten jan lumen. Sepurane pun wis ngono. Tapi jenengan netek susah ya panggah seger kok awake. Nggih. Gen guyu. Ngono lho, kok malah nangis ya ora apik ngono. Oke wis. Lah angkatane beras langkung kilonan lho, Gus. Heeh.
Tapi apik lho Mbak Bella iki. Menghargai orang tuanya, biru lidene luar biasa. Wis istimewa. Pun ngoten Mbak Bel, sepurane sing akeh nggih. Nggih mboten napa-napa Gus. Aja nesu lho. Sami mboten. Iki lho telo purune. Iki apa-apa. Ora penak dhewe aku pisan. Susah aku. Jeruk arep jeruk. Jeruk gen diterne Pak Sabar terno Pak Sabar. Nggih. Gen mangan-mangan pane rodok luwih iki lho roti iki lho seneng mestiane. Heeh. Gen dipangan karo bulurah kono. Gen dipangan karo bulurah. Mak menaruh bulurah iki. Nggih. Wah, entek lho kono kene cek utuh. Seneng mangan tenan ya. Ha wehno Bella kuwi. Entekno dhewe aja kok kei kancamu. Iki tombo nesu kuwi mang. Wis gak apa-apa. Wis ora apa-apa. Nggih, pun ngoten Mbak Bel sepurane sing akeh. Nggih sami-sami Gus mboten napa-napa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin ada sapa neh ya? Sing wong kene neh. Nek ning kono ning ngesor kono, apa iso tapi? Kademangan. Nek griya etan ndi kok? Heeh, kono iki piye kono? Heeh, kidul. Kono piye tapi carane? Endi neh iki sing nganu? Sing enom, kok enom apa? Rondo enek. Ya ora nek rondoan mesakne ra ndek bojo ngono lho. Sing ngayani sapa ngono lho. Banyu Songo iki pundi? Banyu Songo. Mbah-mbahe sing sepuh ngono lho. Kae lho enek mbah sing sepuh kae lho. Kae kudung coklat kae. Lah kuwi. Wis hop teng mriku ae. Pun teng mriku mawon, Mbok. Pun. Ya kuwi pilihanku kuwi. Berdiri Ibu, ngapunten. Mbok sinten niku namine? Istimewa. Salam, Bu. Waalaikumsalam. Namine sinten? Tukien. Daleme pundi? Banyu Songo. Pundi? Banyu Songo. Banyu Songo. Bu Tukiem umur pinten? Umure pinten? 80. Nggih. Tapi badannya sehat. Sehat mawon. Mike dicelakne, Bu. Sehat mawon, Pak. Nggih. Jenengan kenal napa mboten Bu Tukiem kalih kula? Kenal. Sinten kula? Wis sidam. Kula nggih ningali mriko. Nate teng griya kula. Nggih. Kapan? Nek acara ngoten niku kula mriko. Niteh napa? Mobil. Rombongan Nggih. sering tindak mriko. Nggih. Keju. Pun keju. Nggih. Jenengan awake sehat mboten enten problem, Bu Tukiem. Berat mboten enten. Napa resepe kok iso sehat ngoten niku sampai 80 tahun? Sego tiwul nggih berat ngoten. Ben dina niku sego tiwul. Mike celakne Bu, mike celakne. Nggih ben pinten. Ben dinten sego tiwul. Mboten nggih Kang. Terus napa malih resepe malih kok sehat? Nggih jangan kate, nggih napa-napa ngoten. Ten griya kegiatane napa? Masak. Mboten nyambut damel. Mboten asal. Putrane pinten? Kalih. Oh pun gede-gede sedaya. Nggih. Garwane tasik. Mboten enten. Seda. Nggih. Teng griya kalih putrane. Kalih putrane ngoten. Oh, hiburane namung anu masak niku. Nggih. Kalih napa hiburane? Dolan. Healing lho ya an. Piye lho Pak? Awake dhewe sing kleru iki ketoke awake dhewe iki lho. Dolane teng pundi? Teng kanca-kancane ngoten. Wah. Kanca-kancane rencang sekolah. Mboten. Rencang napa lho Bu Tukiem? Masak.
Wah, sak circle ngoten. Napa main padel, napa badminton, napa tenis. Maksudnya dolan ning griyane rencange nggih jagong tok ngoten. Nggih. Umuk obrol ngoten. Wah, umuk ngobrol. Nggih. Rencange jenengan nggih usiane sami. Mboten. Nggih, tiange badhe nyambut damel kok brai ngoten obrol. Ngobrolne napa niku? Ngoten niku, Mbah, ngapunten izin. Ngoten. Napa biasane ngobrolne napa? Pitil Bramban nggih. Lombok ngoten. Oh, ayem ya wong-wong ini iki ya. Ngono ya wong-wong iki ya. Nggih. Kula nggih nyandungakne awet sehat ngoten lho. Nggih. Nggih, kula ngapunten nek teng griya kula manggene teng pundi? Enten sarsengan nika kula nggih ningali ya. Demen ngeten iki. Jenengan selawatan saged? Mboten. Pancasila saged? Nggih mboten sekolah mbiyen. Piye apa? Nganu Mbah, napa nggih Mbah? Nganu pesen-pesen napa kata-kata tiang sepuh, pesen-pesen tiang sepuh napa nggih? Nasihat. Nggih. Dodol ngoten terus ider. Kuwi lho pesene ID kon dodol karo ider. Nggih kula lampahi Mbah. Kok tak ider. Keju, jawane keju. Mbah Tukiyam. Nggih. Nggih, jenengan dongakne untuk Blitar. Nggih. Wong nggih pinarak niku kursi niku. Kursine sinten niku? Duka niki. Dadi apa wae sih sembuh wae kon linggo. Nggih, wis cocok aku wong apa eneke ngene iki. Niki wau ngeten niki jenengan nggih mudeng kali pengajian kula. Nggih, semerep. Dalam Met anu kula keconten wau kok. ket sonten pun teng mriki. Nggih. Sakniki kepinginane jenengan napa ngeten niki? Nggih, mboten sing anu sehat mawon. Oh pengen sehat. Nggih. Nggih niki disangoni Pak Wabub jenengan. Kuatah niki insyaallah. Sangoni. Matur suwun. Pak Haji Beki. Nggih. Tepang. Tepang. Sinten? Pak Haji Beki. Wah ngerti. Iya ngerti. Paham. Wakile Pak Bupati. Wakile Pak Bupati. Dungane napa damel Pak Wabub? Mbah. Mugi-mugi sehat. Amin. Alhamdulillah. Agangmu. Amin. Niki wau pun dahar tiwul. Mboten bethak niki lho. Oh nggih. Jangane jenengan napa? Karo waris tewel. Kara karo tewel. Besok wiramangan kuwi malih pengin aku. Pedes ngoten lho enak nggih. Nggih kali longgoke campur ngoten. Malah bahas panganan. Ya wis. Wis ki wong enek. Berapa? Niki dari Pak Haji Beki, damel panjenengan. Nggih. Rakyat Blitar sing tulus sing ikhlas gitu. Nggih. Banyu Songo nggih. Nggih. Nggih, Bendosari. Jenengan kali Pak Wabub disangoni 4 juta. Nggih. Nggih, remen apa mboten? Remen. Damel napa artone? Simpen damel tumbas lawuh, disimpen mawon. Laut, tumbas laut iki napa? Bulurah. Wah, lawuh. Nggih. Wah. Dadi gitu ku lawuh nggih tiwul ya sampai akhir tahun. Nggih dangu. Dangu. Dangu 4. Beh malah akeh syukure aku ya. Terima kasih lho Pak. Nggih. Wah, langsung makasih lho mari kenek pateng. Maksudnya orang matur suwun, makasih bisa. Bahasane siji lho ya. Oh, ngono ya, mudeng aku ya. Mbah Tukiyam langsung makasih cerdas ndadak. Mbah Tukiyam ngapunten. Nggih. Niku mengke damel tumbas lawuh. Nggih kedik-kedik ngoten.
Oh, nggih. Hiburane dolan sing ngeten jenengan dolan sinten? Ya nih. Putune nggih, pun ngantos-ngantos lho. Niki wau kalih putune nggih. Nggih. Nggih, pun. Napa malih ya wis ngonten mawon nggih. Nggih. Niki Pak Haji Paduka mboten didongakne sing duwe hajat niki, sing ngundang kula niki. Nggih didongakne. Napa dongane? Dongane nggih kuat selamat. Amin. Panjang umur berlarat terus. Rezekine lancar. Amin. Nggih pun. Nggih. Sehat-sehat, Mbah. Heeh. Kursine gek dibalekne lho nggih. Nggih. Salam nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dibuka dhewe ditutup dhewe tapi ya wis rapiye. Lho wong sepuh ya kaya Quran amoh. Diwaca ora kenek, diguak kualat. Piye ya? Ya wis ae dhewe wis nyerah ngene ae. Saya alhamdulillah ya Allah luar biasa ya teng Mendosari ya. Ae dhewe iki ya trenyuh-trenyuh bareng saiki ya Mbak Bella iki wis guyu-guyu dhewe. Niku lho rotine pengamek dicekel tok. Wis to, aja kok dekep dhewe. Oh, takon dekep dhewe. Ora usah dikeki Bu Lurah, ora usah dikeki biyene. Sing golek dhewe Bu Lurah. Wis entekno dhewe. Wis pokoke nek pegel mangan, mumet mangan. Ngono ya. Losno daripada gering kok. Engko tak pantau ning Mas Piluk engko. Bobote mudhuk ora kae aku. Wis bahagia ya Allah. Alhamdulillah kabeh seneng nggih, bungah nggih. Ya Allah luar biasa sing paling penting mugi-mugi estu-estu beto barokah. Nggo sareng-sareng maos sholawat nariyah. Sholawat nariyah niku riyen kula diijazahi mbah kula. Niku nek istiqomah diwaca bar salat ping 11 apa ping 41. Insyaallah hajat napa mawon diijabah dening Allah. Ah, sareng-sareng maca sholawat nariyah sing duwe hajat gen diijabah, rezekine tambah lancar, umure barokah. Mantun niku dilanjut maos sholawat ashil. Aide kabeh gen nidoni saka fitnah, musibah, balak dan sebagainya. Terus mantun niku maca tasbih gen dirahmati Gusti Allah, mantun niku maca donga sapu jagat. Gen dikeki kesaenan dunya akhirat. Sareng-sareng nggih, sing semangat nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi taj'alu bihi al-'uqad wa ta'khariju bihi al-qurab wa tuqada bihi al-'awaij وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم
وقنا عذاب النار ربنا آتنا وفي وقنا عذاب Al-Fatihah. Monggo sareng-sareng maos istighfar, digetuni dosa-dosane, njaluk ngapura ning Gusti Allah nggih. Ingat seluruh dosa-dosa kita baik yang kita lakukan kepada Allah ataupun yang kita lakukan kepada sesama manusia. Ken dalu niki kita sedaya pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala.